ana ing toko ana maneh nalikane nyebur yen sing sugih ana motor mabur neng wae lan kapan wae kanthi ora kenyono-nyono elinga jodoh beda karo bojo sapa sing diarani jodoh samubarang gawe oke sing cocok yayen sing diarani bojo sithik-sithik wis dadi TikTok ora sah digawe kuwate ngepot dipikir nyuwuna marang Gusti jodoh sing cocok serta kemati bagus menawa ing ati gerus ayu nanging demen ngajak batu luwih gedhe sing bulan prasaja angger rukun lan sentosa ayo mimilan mitu sing ganteng karepe prawat ayu sing lemu malah oleh sing meneng anteng oleh bojo gratia sabar kalem oleh bojo kalah pancen wis jodoh aja maido kanggo bapak isi ning donya pilih sing ngendi bojo apa jodoh pancen wis senajan kenal ana ing toko ana maneh nalikane nyebut yen sing sugih ana motor mabur neng wae lan kapan wae kanthi ora kenyono-nyono elinga jodoh beda karo bojo sapa sing diarani jodoh samubarang gawe oke sing cocok layan sing diarani bojo sithik-sithik wis dadi TikTok ora sah digawe kuwatir ngepot dipikir nyuwuna marang Gusti jodoh sing cocok serta kemati menawa ing ati gerus ayu nanging demen ngajak batu luwih becik sing lubulan prasaja angger rukun lan sentosa kaya mimilan mintuna sing ganteng karepe prawat ayu sing lemu malah oleh sing buruk meneng anteng oleh bojo gratia sabar kalem oleh bojo kalah pancen wis jodoh aja maido kanggo bapak isi ning donya pilih sing ngendi bojo apa jodoh